Tiyang ingkang bakhilipun paling parah inggih menika bakhil babakan donga. Gur ndongake mawon niku medhit. Nek dheweke ndonga mesti nggo awake dhewe terus. Niku sing disuwun men detail-detail. Paduka paringi kula saged mbangun omah 3 tingkat. Nganti detail niku. Tapi kadang jarang ndonga nyuwun babakan akhirat. Plus sing nomor kalih sing disuwun niku biasanya terkait kalih kepentingan pribadi. Jarang ndongake tiyang sanes. Padahal menawi wonten tiyang muslim ndongaaken sederekipun fi dhahril ghaib, ndongake sing didongake niku mboten mangertos. Terus jenengan ndongake tanggane rencange niku didongake sing sae-sae. Niku mustajab. Plus malaikat niku ngamini lan malaikat ngucap napa amin walakamithlu. Mugi Allah ngabulake dongamu lan kowe oleh kaya dene sing mbok suwun kanggo sedulurmu. Lah nipun sepeda malih kula ngajak dumateng pribadi lan Bapak Ibu nek ndonga pertama ngathah-ngatahi ndonga babakan napa akhirat. Ampun ngantos fokusipun kathah sing disuwun babakan kadonyan angsal-angsal, tapi ampun ngantos supe ndonga babakan napa akhirat. Sing nomor kali ampun supe ndongaaken tiyang sanes. Ndongake kesaenan, mugi paring hidayah. Ndongake niku mboten rugi kok.